Assalamualaikum guys. Ya niki suasanane di Ayakit Playground Wirasari pada malam hari guys. Iki tanggal 9 April 2026 malam. Iki pintu masuk guys. Malam ini temani bocil bermain dulu guys, wis nuruti bocah dolanan wis dikondoni pokoknya. Ya ora bocil tok sing main, mbokne ya arep melok prosotan iku rawani guys, mboke guys. Anake wani mboke rawani. Kanca-kancane ya akeh dolanan prosotan. Ana sing mandi bola, ana sing prosot pakai ban kae serut kae bocil main apa wae nang kono kae. Wis ini guys. Ana kipase. Ana kipase barang guys. Ben adem. Jadi iki ya sing nunggone iki ya ora sumuk. Iki nggone ya ora terlalu gede kok guys iki. Ya ora terlalu jembar lah nek aku ngarani. Tapi ya nek nggo bermain anak-anak ya wis seneng lah, wis lumayan. Full nih tempat bermain anak-anak. Ini arep nggon ruang tunggune apa nunggoni bocile sing tempat duduk khusus yang pinggir ini juga ono, dadi ya nyedaki bocile ngono. Terus sing lungguh ya arena tempat bermain. Iki lho guys, bolane ya akeh guys, biru putih guys. Sak dinding-dindingnya ya biru guys ki. Nah kita ditambahi AC barang guys, dan tambah adem ben gak mruntus. Wong metu kok kene mruntus jerodosan koyo mbok kira baratus to guys malah. Alah. Nah, macam. Boleh.